Gendong. Sik. Sip. Mas, agak yo, apel yo. Jadi ini yo, agak. Pon ya. Pon ya. Aku loro e. Aku kuwi Budi pon. direm dia betul gelem aja. Wis budi sah, minggu wae. Budi nyebut sama bar ngomong kaya. Budi kawane piye? Aku kada kondang lirane. Ayo. Pon ga. Nyapa iki? Kasih mulai lo piye pon? Aku gak pengen mulai lah sejak penal lah sih. Blanter pripun? Lah Sing terus kundur, Mbak. kang kuas plewu kok. Lah pinten to nyen pinten? Anu bedena kencate bo. Aja to mboten. Yes. Mboten emangnya Mbak Bro sakit pripun? Oh iya ya. Aja le mancing ae ben rabi. Ayo. Terus pripun kula? Kencate tes le. Aja. Ben rabi. Kok nek loro terus sapa sing ngopeni? Lah yo kel but. But. Ayo. Ayo Kang Manto. Budi ra make isin mo juga dimone ya. Ayo Kang Manto. Manto ta iki. Ayo Kang Manto. Yo terus kundur jenengan. Ngono ae. Manto e. Ayo to. Ata cokot. Oh gak. Ayo Kang Manto. Cokot. Yo dengan kandang Kang Manto lho, Mbak. Aku mau njaluk anu ya, Yo nggih kula paringi. peluru kosong iki lho. Nggih. Kula mengke kula paringi mengke. Tak Becik encep. kula tak dolan mriko. Encep nih iki. Ayo mulai ya. Ayo. Tapi gak tanggapan loh. Jadi cek penak. Pun. Aku emang wis kentul borong. Ora nek Aku ratek-rateke. gak enak kentul yo iki mung piye. Lah cele kasa. Kuyahmu kayak rindong. Ya. Kretek-kretek. Sastro Manto. biasanya di Sas. Kuyahmu tuh gak kretek-kretek belas sih Sas. Kreteke kuwi lho. Wes ayo Kang Manto. Ayo. Ayo, Manto ya. Mantuk. Iyo. Buri. Ayo, Manto. Ayo. Kowe lho, Bud. Yo, Manto yo. Ya bila Sas. Kretek-kretek pula kretek. Ya pas lah godak rondo. Gak tau. Ya. Kala. Enggak ada wakai sini kawan. Ayo, mantap ya. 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 Ayo, Manto. Mantuk. Maksudnya pun mepet, sampeyan mulai nggih. Singgonmu ya? Oke, Mak. Mana ya? Mak. Iki lho ya. Kene kula, Mak. Nggih. Tanggap nih. Ini Pak polisi. Iya Pak polisi. Ya. Mantap nggih, Mbak? Mantap ya. Nggih. Nenet mesti. Nggih. Dah kadele net. Net anu telang gila. Ayo net. Enak. Bilang. Aku sak rokok ning guru cah itu kok nanti Nah, iya ta. Aku meru net tok. Ya dikku lho, Mbak. Lho to. Oh, Kanan dulu, Mbak. tapi kok gede iki. Ganteng Rapi, iki. Mbak. Bu Tapi kedelep. wis payu aku. Nah wis entek ya. Cek Wis cek. Dolaya mengkok wani, 2 jam wani aku. Lah sapa mah? Kula. Iki lho ya. Ngur. Iki lho ngur. Kabaret mana net? agak gobaret iki, Mak. Mboten. Kabaret. Kabaret. Kabaret, Mak. Kabaret. Net. Eh, Eh, Mak. Iya net. Kok ben ngecak aku ngubeng Pak Suprani Tomo. ya. Teko Solo. Ces. Iki pacare sir iki. Dijak mantai. Ya nyang. Pur gandong Oke, pacare bar sir. Solo terus ono ngidul, mau nyang galek ngopeh mumet musuh net aku. Rong dino anu Pak Montol. Net ipe. Sampeyan mau jeruk Saiki engko nek aku mantu dhisik mae gak oleh. Jo. No. Bareng no. Gak oleh. Dijak no. Bareng-bareng aku kok jarep nyate bareng-bareng.
Nyate Pak Polisi net. Pak polisi kok sate. Engko dibedel kencatmu weng kono. Cek, ndukuk barete net aku. Aku yo baret iki, Mbak. Gak gelem baretku. Jaketmu aku gelem. Oke, nggih. So apaan, Mi? Jomben to, jesake iki Jomben jaket ya? kudu iki ya. Kudu sing aja nek tulisane polisi aku ngot bidil. Lah aduh, dibedel aduh. Gak entah lho ngene kula jenengan timbali no kok. Kim kok gak nyunggi nyapa anak tunggal yang Pun wonten Mbah Yo. enek Pun lho. wonten Mbah Yo, Mbah Yo dugi gak usah. Biasane Amir biasane nyo aku ngono. Pun kersane Pun. mawon. Somben bareng neh niki putrane iki mbareng neh. Nggih to. Iya to. Kuwi no Ini barete, Mas. kuwi lah ngol yo kuwi lah wonge. Mboten. Kuwi lho. Ya. Masa ora yo maca. Iso. Tiramu pasano ngono to aku. Yo nggih to, Mbak. Pasano. Enak sing rusuk iki. Jenenge wae. Wis enak lha kuwi lho wis tak tak ombahe iki lho. Nek dilengkah nek ngono. Mulai. Mang gawe gawe net anu. Ndak mulai iki bare. Net gawe barete. Kowe balik sabar aja syukur. Ku gapuk ana. Pun Ayo, mantap. Bareng-bareng. Oh, dupone. Kira sing ngene. Mas yo gede iki. Abrik kok. Ayo nek yo gede. Aja piano. Cek. Guys. Cek. Yuk. Iya, sik. Yuk. Apa sing iso kowe? Sing rusuk kowe yo. Jujur pun bathuke anu ki lene. Wis. Ya nat. Ya nat ayo mulai. Yang berisik. Aku mau njaluk mie barang Sik to. Masa mantuk karo aku gak? Gak mie ta. Mantuk karo aku ya sampean ya. Nih, mesti aku rong mie ta. Ayo. But. Iya. Mie but. Nggih. Wes, ayo. Lah iki tele iki, But. Ayo. Aku suwi gak dolanan tele iki kok lemes. Dupone. Ayo, mantuk. Iki kok lemes kaya nggonmu, But. Ayo. Alah kok jane. Ayo, mantuk. Kowe mulai porong sik. Pon. Wes. Aku mulai. Bahkan niku wae gandengane kok pendem karo napa niku. Nggih. Kulup sik. Lali aku katanan aku. Ya. Mbah, mantuk. Nggo njaluk ning ngapura wawa sing angel-angel kuwi lho, Sik. Nggih. Ayo aku mulai ya, Ndi. Nggih. Ayo iki lah aku ning gune sampean lho ya. Wes ayo. Iki nyapa iki? Ya ki mantep. Jane sama. Ayo coba ini tak gawe. Mabruk tak gawe. Dalane. Omae. Dalane. Lawange. Lawange bukan, lawange. Awal saran kuwi gulang kabeh lho. Lawange bukan. Sik. Lawange. Dalane. Ber ayo srek. Oh. Yuk. Hai. Ini siram ini. Siram. Kamer aku. Siram. Banyu gak? Woi. Banyu. Sabar. Terus selam balik, bocah iki lho. Bo, banyu bo. Sabar. Wis, sabar. Sabar ya. Balik karo Balik. Banyu. Bo, banyu bo. Babo, banyu. Black, banyu black. Banyu mobil. Banyu.
Iki mana dibayar ya, dibayar. Kok tak jangan Ya, sabar ya. Oh, ya. Walah dhewe enek drubun. Nyambok ya drubun kok. Gak tau tinggal di kopi iki sih. Pun. Di banyu nih. Pun mungkin nyusul. Pun. Pun ampun pun. Pun. Tak cinta bilang Jelek. anakku gitu. Ayo mulai. Mak. Ya,